Thank you.
Aja nek upamane wong dipercaya mono ya ya iso bakul. Iso ning kula nuwun. Sapa? Sapa to? Lho. Di. Lho adik. Oh. Sapa to nek? Wis ket mau ya. Ngapa ta iki? Ngapa ta iki? Lah kok ora celok-celok wit mau. Kene-kene-kene ala. Ayo ngundak ganggu aku kuwi. Nah, ya ngapa tadi kowe dene? Kono kono. Ayo. Kono kok kene. Kene lho bani nggih kene. Kono. Kono-kono kene. Kene lho kono kok padha ae to. Lah iya bani nggih kene. Kono. Ngendi to aku iki jane kon linggih ngendi to? Kono. Kowe njo jejere aku kene lho. Lho kono. Kok lho ya kene. Kono. Iso tak. Wong kok rumah saku kene-kene Den. Nih. Ya wis kene wae engko ndak malah dadi geter iki engko. Ya ora apa-apa, wis biasa nek kakangmu karo aku wis ngono kuwi kok. Kemal anu ngelak to? Ya ya nek ana. Nyanya iki. Heeh. Wis dintekke wae ya. Heeh, tak entekne yo. Wis ya, wis to wis. Ya wedang kok. Teh ngono kok. Teh. Wis tanggung bikangan iki, Bro. Ya yo nek rene kerep diwenehi Mbak Yu. Ora ning wis tau ngombe apa urung kang ngene iki. Yo lagi iki.
wis ngombe urung. Kowe iki mbiyen-mbiyen. Oh, nek urung ya urung ngerti rasane, mula aja sok ngombe sing enak wong ra duwe iki ndak manuh. Nek tak ombene. Loh. Jare urung tau ngombe. Adimu iki jare urung tau ngombe wedang teh sing kentel kok ngene iki. Nek ngombe iki sok manuh. Lha kulino. Nah, kulino. Ya nek duwe nek ora. Anak aku ra ngombe apa-apa wis duwe. Sampe kebangetan jane kemung kadar wedang teh duwe kadhewe lho kok. Kok ngene-ngene tak ombene ambek yo ben ta mesake geniger kete gembro bios ngono. Apa sing ngelakke ming adimu? Ya sama apa ora dak cepake ning mburi. Anu panjur wedang ki tekku ki. Ambek wis to yu nek ora nang ya wis banyu-banyu wis. Kok mapan ndak ngombe kok dadakan dudu anake kakangmu. Banyu-banyu watone mateng ngono wae lho yu. Lah oke kalau banyu wis. Ah iya wis. Ya anu duwe ke moho stik ki mau ya panganannya kuwi moho. Turane kok pasar mau tak tukoke. Moho. Ha iya rak anu bangsane roti kuwi to. Apa meneh? Apa meneh? Moho. Turane moho. Moho. Muni moho moho. Kok moho. Kok sampe ki ngono kok karo lho ya. Delok. Delok kok ngapa moho? Moho. Ya ne. Kang apa? Delok. Aku weruh e kek iki jare. Oh, anu apike iki anu e yo. Ki buntelen wae engko tak gane bali. Oh iya, kok ana amu. Kebeli nang ndi? Kebali nang ndi? Kene kurang nggon, Pak. Kebali. Nggon jembare semene kok njur ra go bali. Mohone. Ha iya. Kene kurang jembar apa mung dolah moho semono kowe. Aku anu kakangmu jan propo kana. Nek tak delene kana. Wong moho siji dhewe ka adine wae kale banget sama niku lho. Si. Mau apa kurang apa besok mau lho di depi sak piring ngono kok. Mau saiki lho. Ya wis ora aku rene iki ya jane ora kok arep njaluk suguhan ki ora kok. Mung ya ana karep sithik ngono lho Kang. Apa aku nduwe butuh arep wis lumrah. Lah iya. Wong urip ki kudu nduwe butuh. Kaya wong ora duwe ta? Butuh ya cilik. Lah nek kaya aku butuhku ya gedhe. Lah mau pangan durung? Ya durung kok, Bol. Kok turan sampean jangan mau kae nek isih to. Apa? Jangan bening mah lho. Jangan arep kae sapa? Ben mangan to. Jir ben piye mangan? Kok ben piye? Iya ben warek to kok aneh. Aku nyuruh ora iso warek dhewe, Pak. Samang mara wis dahar to. Ora mau. Lah mau ya ora apa-apa. Kuwi apa aku iki dikira kok ora iso mangan, Pak? Anu bener kok dhewe. Nek kakang nah, isih luwe ya alung kakang wae. Kakang wis parek wong anu pirang-pirang segane. Kene mangan sik. Ora, wis. Aku iki butuhe arep utang duit ngono lho yo kanggo nyukupi butuh. Ponakmu iki wis rong dina iki mung tak pakani bubur. Lah ilah, kok ngati. Ngopo utang duit? Heeh, Kang. Yo iso wae mara utang iki. Kowe tau utang ki lemu nyari sapa carane? Lah iya, ya wis mbuh mengko budi akalku. Lah witekno. Wong urip kok mung jagake sedulur utang. Menungso diwajibke urip kok ora iso nyambut gawe. Tekno sing tak tangisi sapa to, Kang? Heh. Bapak simbok wis padha mati nek ora kowe rombakyu. Njir cas mono gedene iki arep nangis ngono. Ya ora kok. Kuwi ra ucap-ucapane ngono ora kok nangis ngetokke luh yo. Ah, aku ora ngundang wong arep memelas ah segah. Luwe tak kanu anakmu rondo. Gagah aku. Tak kandake ngono. Apa pelaran kene? Tembok. Pira to butuhe? Ayo ya ora ngarani jeneng ya sak pawehmu ngono lho yu. Wedi anu to, Pakne? Apa? Ala mung yo adi-adine dewi. Adi-adine dewi ra adimu, aku dadi kok ngono. Lah kuwi ora apa to? Ya padha wae. Ya wis yo. Apa iki mulo kowe tapak wong kowe wis mateng. Kok ana mateng kaya wong-wong kok yo dipek. Ya wes engko ndak malah dandake cengkah. Si aku ngganggu. Ora. Ngono ya ben kok. Tegese engko aku ndak malah ganggu wong omah-omah wong pelayan. Nek panjenengan utang ora entuk, wong ya wis cetha pawon tak ge nyagerke mbayar apa to. Saiki ngene. Bapak simbok biyen padha mati ki lak ninggal warisan to yo. Oh iya, heeh. Nah iya. Ora kok ogah-ogah, ora kok sing wujud omah lan tanah ki ora. Kae lho, duren rong wit kae. Wong iki nedeng-nedenge wah. Mbok aku njaluk bagian kok sak wit to yu. Sedulurke nek weruh kaya ngono ki sapa sing tegel? Ning kakangmu kebangeten. Nek aku coba ku ya weruh dhewe ngeki pangan kok ngono ora lila. Aja meneh jenenge dhuwit. Terus aku ngelungi dhek kowe ning nek kowe ngucikke tinggalane biyen duren loro kae. Yang aku tak kondok kakangmu.
Ayo sing aku rene iki ora njaluk karo kakang. Kuwi rak tinggal. Apa sing jenenge iya? Apa? Lah nek ya biasa to omongan karo sedulur iki ngeten lho. Wong sing genah. Iya, piye? Samang iki temene ya wis piye meneh nek samang ora entuk nggih. Lah niki pokoke niku nggih ngelingke. Apa? Adik ini gue biar gak duwe tinggalan duren rong weh toh. Oh, wong mburi omah kae. Lah nggih. Anjur terus arep piye? Dan iku ge njaluk bagian, lan iku kudu dibagi to carane. Yo sambung urip to, Kang. Nek dibagi terus piye karemu? Kok bedol apa pite? Ya ora kaya ngono kuwi wae, engko sing tiba tak jupuki, tak dol kena nggo nggo sambung-sambung pangan. Lah nek kon tuku aku ya omong. Ngene, nek pancen kowe percaya aku to mbone? Tegese sing sing nata aku, wong aku ki ya carane piye? Anu tegese sing nata omah kene iki aku tak tata. Nek pancen kowe duren loro kae duwekmu karo duweke adimu. Jaluk separo nek kon nuku aku ya mau. Ki ya bener dibagi wae. Ini nganggo tatanan. Ya ngono kuwi lho kakangmu kuwi. Sopo sing nglanggar tatanan iki? Kerti dhewe mengko. Apa sih ya kena perkara. Nah iya. Nah, engko tak ngilinge, ya. Kang. Tatanane saiki rene ning kawoko kok banget. Wis arep tuwa kae sakjane. Tatanane ngene aku sing gawe. Duren kuwi ling ngunduh rak kudu nek wis tiba. Iya. Saiki aku nganggo tatanan bagehanmu sing tiba bengi, aku sing tiba awan. Dadi nek tiba awan sing ngepek aku, pek kowe. Ning nek tiba bengi ya sing ngepek kowe. Dadi aku ora tegese dibagehi sawit ki ora mung. Ora. Kadang yen bengi. Sebab aku nek bengi wedi metu. Ya aku ya. Kuwatane ana mulung-mulan mbakyu lila. Lha kowe lila ora aku duwe tatanan ngono kuwi. Nek panjenengan wis lila, ya engko aku tak jaga-jaga engko tak gaweane gubuk cilik-cilik. Ning ayo. Tak ngene tunggu ing wanci bengi. Nek awan ora kena menyang lho. Ora Kang. Engko anggar awan menyang awas kowe. Ya wis Kakang lan mbakyu. Aku ora kok utangi beras to duit ya ora apa. Ora, wis ora. Tatanane kaya ngono kuwi. Ah iya sak karepmu kowe. Nyuwun pamit ta. Iya. Wis kowe beneran kowe. Kowe nek beneran nek kowe ngenteni tiba bengi kowe beneran ya ling ora akeh banget dibaji. Bene. Apa pane? Ngono ya. Iki tatanan sing tenang. Aku tak ning kebon buri kono. Iya. Engko anggere adimu nganti nglanggar tatanan, ngerti dhewe. Kowe ora kena mbelani lho. Iya, iya, arep pas. Nang, kowe kang anggere mbelani iso pegatan lho kowe aku. Iya, iya, aku ra mau. Bagi adil lho kowe anane. Iya, iya, wis rono anane. Wong goblok iki. Goblok-goblok ya ben ora kebenaran adikku to. Wong bojoku kuwi wong sugih ning bodho goblok. Ya kok apa eneng duren kok dibawang iya rauh no tiba-tiba sih ngakak ya bengi neng ya sben tatanan neng ngoyong kuna kemalah beneran adek gue bani sotwe nak urme bayi cilik upama anakku iki yen wis bisa nembung njaluk apa-apa apa sing arep tak nggonku kok iki lara rasane atiku yen ditembungi anak ora bisa nukokke. Mama, aku tuh kau sikit mau ya neng kene.
wis wiwit mau to bapakne momo ya kene-kene lingkup kene. Ning ra entuk apa-apa ki aku. Sebabe apa? Aku iki wis ngarep-arep panggonmu. Lungo. Piye kabare Mbak Yura ya ora apa-apa to karo Kakang? Nek kono ngono ya padha seger kuwarasan. Lah iya. Aku sejatine wis ket mau lungguh ning kene. Aku nyawang kowe iki. Kaya ora mentolo anakmu piye nangis apa ora, rewel apa ora. Lumrah to. Pakne bocah iki rewel. Apa mergo ngelih apa kepiye? Lah iki mau kok dolan apa mbone momo? Ayo mung tak jalukke sego. Sithik ning nggone Yukromo ki dulu kono mergo aku durung iso ngliwet. Bocahe mesti kudu wis mangan. Aku rono iki malah keloro-loro mbone momo. Sebabe apa? Kepriye Mbak Yuki banjur wis ora bisa ngunggahi karo omongane si Kakang Branjung iki ora bisa ngunggahi. Aku mau ya arep digawani sego, digawani roti barang. Lho Kakang iki tundone dijaluk karo Kakang ora entuk malah ana sego sing wis tak pangan wae dicebang karo Kakang. Kocar kacir raiku malah gublat duduh barang mau. Mbak Yu karo Kakang ki tegel karo kowe to, Pak Ne? Nek Mbak Yu ora tegel, Kakang Branjung sing kebangetan. Oh, Kakang to sing Nek Mbak Yu ora ya wedi to karo Kakang, mong bojo. Oh, iya ya wis sak mestine to, Pak Ne. Ning jur piye wis oleh butuh apa durung awake dhewe? Oleh manene oleh mbokmu. Entek-entekane banjur punggel pikiranku, aku nganti ngucik. Duren warisan kae mburi omah kae ra ana wite duren gedhe-gedhe loro to kae. Tak sawang wis ana wae. Oh, aku nganti wani nembung bagiane Mbak Yu tak jaluk. Loh, lah iya. Lah kowe ra ya duwe bagian to, Pakne? Ah ya duwe ning ketoke kok ya piye ngono. Aku sing olehku nembung mung muni bagiane Mbak Yu tak jaluk. Kakang ya muno arep kok kapakke. Ha iya. Aku ya muni arep tak dol aku gemang nuku jarene. Ora gelem nyusuki to. Ora gelem. Terus malah nganggo janji-janji. Nganggo janji-janji. Janji apa karo kowe, Pak? Yo, tak wenehake. Ning kanthi janji aja nganti kok langgar, nek kok langgar kowe engko malah jenggungi ning kene. Saiki ngene. Nek Rino bagi aku, nek tiba bengi kowe sing duwe. Kakang kewetu muni ngono. Ning kowe yo piye, Pak? Nek kowe sabu. Ayo priye? Wong panjen yo butuh. Tak saguhi, Mbak. Monggo tak sawang wae ya wis gedhe-gedhe mbok menawa iki wis mangsane arep padha tiba. Awake dhewe iki piye to, Pakne? Uripe kok mangan ora iso ajek. Sedulur kewetu rembugan sing kaya ngono. Yur saiki malah awake dhewe wis kalah janji. Ayo diterima-terimake mbokne. Mbok menawa mengko kanthi tumibaning duren iki bisa kanggo nyambung urip anak lan bojo. Anakmu wae utang-utang akeh apa-apa karo tangga. Iya sing pokoke. Ya tentokno engko. Undu-unduan iki kena kanggo. Ngono wae wis seneng, Pakne, ora usah golek butuh werna-werna. Ya engko sore. Sing pokok bubur. Aku tak mangkat lunga tunggu duren. Aku iki tak golek pring kok tak lincepane wong tunggu duren iki piye to? Engko ya kena kanggo pikulan. Mengko bengi. Heeh, mbok menawa engko durene dirusuhi wong barang ya kena kanggo meden-medeni. Ya ning ngene lho ya Pakne. Kowe iki sing ati-ati, wayah bengi. Iya, iya. Aku ning omah ming karo anake. Aku ya prihatin, Pakne, tok tinggal kuwi. Muga-muga tiba bengi durene iki oke. Lah iya sing tak suwun ya ngono karo sing gawe urip. Terus saben dinane ya Pakne ya. Anggoyan lampune dian cilik kuwi yen ra ana lengane engko ya kayu kuwi ra wis ngobor supaya anake iki ora dipangan lamuk ngono ya. Ayo kudu ngedep senter siji yen ora aku ki ya bengi ya wedi Pakne saya yen tok tinggal. Ya wis aku ra ya pikirku kemrungsung. Anakmu ya ngene ya. Aku tak mangkat karo golek carang mring nek iku ya pocokan mring ya. Ha wis poso bodho anakmu. Ya Pakne. Thank you.
Semono akeh nganti tekan pirang-pirang dino tanpa ketiban aku entek-entekane kok jebul tiba bengi terus wah piye to ya ayo dadine cari tim sing ora nek ngene iki terus apa kelakon aku entuk duren ya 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 nek ora tak paeko tenan Saridin iki genah cetol sora iso kon sudo pemetune mangko malah saiki iki kabare lemangan cukup sandangane utuh mergo durane akeh banget didol kono kabeh kok kaya diakali apa piye to ya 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 saiki aku nemu akal. Reko-reko, mongso ngerti yo ya nak. Oh, ibu ayah ni bengi ya, sis. Sajake kok iki ana manuk kolek cuwat-cuwit. Pancen sajake. Mila kula wae intim, sajake menuh intim sangat menuh. Lah iki sajake arep eneng wong aja. Lah iki tri intim kok intim. Mula saiki. Ah intim. Kowe bengi iki aja padha turu. Lah mboten mong piket kok tilem niku kula niku selawase rak mboten nate. Ngantuk kan mboten. Ngorok mula iki engko padha mubeng. Nggih. Kowe ngetan margo mulon. Wah, aku angger pisah iku sing ngrawani ta. Saman kalih kula ngoten wae, Pak. Aku teng arep. Nggih, wir anu minggo warung nggih pojok niki, Pak nggih. Mas yae niki liwete mateng nggih. Malah ana angin sumribi tak dadi ra ning angin wae. Pating glebluk kok. Mau lah kae ana wae jajake. Jajal jukuke. Wah. Wah la iya iki. Oh, mau rada randan iki basa tiba pisan telu. Loh. Ki kok kene parane kok ora ana. Cacar, pengen kulon lah ancer-ancer ya guys. Para nanya. Loh, neng diturin ke orang-orang. Loh, suara semuanya lagi nyekatan lu aku orang-orang. Eh, wih apa ya? Ada bayangan apa ya? Bayangan apa?
apa kuwi? Jajal. Jajal. Tak umpetan, tak umpetan. Macan. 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 Nek ngono, entek durianmu ya dipangan macan iki. Beneran. Pikulanku mau wis tak lincipi banget kok. Ha iki nek macan iki nek ora tak tawak nganggo pikulan iki ora ngentekke duren. Jeneng aku langgo mulih duren iki. Yo kowe. Mosok kok ana wong kalah karo kewan? Yo titen ana. Angger ana tiba kok pangan meneh kok titen ana kowe. Mati, mangane duren kowe. Loh. Macan sambate kok mati aku. Coba. Loh. Coba tak dilar. Loh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Jebulane tah banjur kudu kepriye aku iki. Lah aduh kepriye iki kepriye iki. Wes ora apa-apa. Pokoke mengko yen ana wong takon butuhe saku mateni macan to mateni kaum. Wes ben semasa bodho ngono. Paling metu ning mburi apa piye to? Metu kok wit mau kok tanpa mlebu omah. Kita wong iki ora dikancing, wong elek sembrono ora jamak lho ya. Bondo sakmene akeh, jajal tak tilikane. Loh, iki nendang apa aku iki? Loh, kok lorak-lorak? Kok lulang macan ta iki ning kene iki? Loh, macane sapa ning kene? Sing mateni sapa? Loh, lha kok pakne to? Pakne? Aduh, pakne, tulung. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan mati. Dengaren. Bathukmu ambles kono. Wangsamu. Aku ki urahmu. Oh lah wong kula mboten ngerti dhuwur utawa klostosi nek lare-lare niku. Nggih niki bojo kula, kula mboten ngerti niki loro kok pun mati Pak Lurah. Mati iki mau kok iso, Dok. Patu sandangan kok ngono barang iki kok. Kula mboten ngertos kok. Dadi tentara ngono. Boten kula mboten ngertos kula nggih uri werna rumangsa kula nek macan mati enten mriku. Den. Kedemak-kedemak gurimu sapa iku? Boten. Alah. Lah kowe kok iki malah kok yo sarite. Nggih malah aku lele. Kakakmu mati, Dek. Piye sing mati niki sapa? Aku ki ora ngerti.
ngerti lah, kok kowe nang kono ta mau? Lapor rak aja karo aku to yo wong ana Pak Lurah rak karo Pak Lurah. Lah iya kowe matur Pak Lurah, dek sing mateni Akang Ampuy sapa? Kira tak urusé. Ki mau bojomu ning kene. Woro-woro wis mati. Nggih, kula mboten ngertos. Matine sajake kena gaman. Lah nggih mboten ngertos iku gaman nggih. Buktine iki ketek kabeh ya ta? Nggih. Wes niku. Lun, kowe nggo apa kowe? Tawak wong pring kula linjipi. Oh, ngene iki enten getine. Pancine iki wong pancine iki jaga ya ta? Nggih. Oh, lah kowe mboten kok wancine jaga lurae. Kula niki rak tunggu duren. Oh, ngono. Nggih. Terus? Lah nggih, tunggu nggih kok gawane wong tunggu kaya ngeten iki. Kowe mau mateni wong? Mboten. Lah kuwi buktine nggawa pring kok linjipi ngono kok. Mboten, niki lak mangke nek mantuk nggih mikul duren. Lah kok gupak gete? Kula nggih nawak macan. Nawak macan. Nggih. Lah niku macane. Lah niku napa? Gembluntung. Wah, ngomong kamu ngawur. Kita macan piye to? Kancam dongeng tak kajeng. Tangamu ono kok piye to? Aku ku ya urung edan kok yu. Kakang kula IP-ku kok tak pateni ku priye. Aku kuwi tegel to Kang karo Kangamu. Lho. Kepiye sing dalan ana ngomong? Lah wong nyatane kuwi tatu gedeh ana gamanmu kok yo. Ha iya. Wis kemeneng sik ndak padu malah. Iki kowe rumahmu mateni apa? Macan. Lah saiki coba iki tak bukae. Iki sapa? Niku Kang Branjung. Lah iki mau keneng gaman iki mau kowe le mateni. Mboten. Malah coba. Saiki tak tutupe. Lah iki macan iki sing kok pateni? Nggih. Niku kula tawak kali niki pikulan sing kula. Iya macan iki mau. Nggih. Macane ya iku isih iku. Niku lak ngeten wau to kula niku tunggu duren. Wonten kemrutuk kabane mung kecekel telu. Lah kula diingkek wonten nggih. Brangkang regemeng-regemeng ngoten brangkang saya sedak ketok lorek-lorek. Lah kula tamatke ketok macan. Lho, panahe macan niku kok gondel duren to niku terus kula tawakke mburi niku wau. Anak mboten ditawa rak duren kula rak ditelasake macan Pak Lurah. Ayo ning iki mau kakangmu. Kowe mateni kakangmu? Mboten. Lah mateni apa? Macan. Ya angel kok sik. Niki Pak Lurah. Ah, iki aku nemoni lelakon iki agek iki lho tuwaku semene. Tenan. Ana wong kok lemet jenem kok ngono to. Eh, Den. Iki ning ojo ana Narajapati ya to. Iki rawurungo mesti bakal dadi perkara, ya ta? Nggih. Rawurung aku engko sing bakal deret-deret ning aku kuwi kepala desa, ya ta? Nggih. Pokoke nyatane aku ora iso ngrampungi babakan iki. Ah, enake lampor mawon. Lapor ya, lapor. Ya lapor. Pengendiko Kanjeng Adipati. Sawise kowe lungguh dibecik. Lah niki. Ayo aku mundut pawartane kepiye swasana ing wewengkon Kadipaten Pati. Nuwun awit angsal berkah pangestu panjenenganipun Kanjeng Adipati.
ing wedal dinten menika Kadipaten Pati mboten wonten rubeda menapa-menapa Kanjeng. Oh, oh kaya ngono. Nanging iki ana Pati Penjari. Kula Kanjeng Adipati tentrem lan ora ning praja Pati ndak pasrahke marang kowe. Nanging jalaran kowe ingkang luwih cetha kahanan swasana ing Kadipaten Pati. Ah, sampun ing wedal dinten menika malah sedaya para kawula menika nedeng-nedengipun gumregut anggenipun sami ambangun. Kaya. Ayo kacoba. Aku ngrasakake rancaking pakaryan tumrap para nayakaku lan sak kabeh para prabot teng Kadipaten Pati. Nanging sing baku utawa kang perlu aku ngrasakake tentreming Kadipaten Pati. Inggih. Amargo amang ngono raja kalamun kawulane tentrem tak kira uga bakal gancang ing kalaranku. Wis gampange wae aja nganti Kakang Pati Penjaringan ninggalake pacuwing para pinter. Ing ngarsa asung tuladha ing madya mangun karsa tuturian dayan. Kula estokaken dawuh panjenenganipun Kanjeng Adipati. Kalamun telu-telu ning ukara mau tansah padha di estokake tak kira ora ana pepalang lan ribet ingkang bisa gawe rendeting pemanguning praja ing Pati kaya inggih Kanjeng sapa kae kok dadi kemutu lho kula Kanjeng Adipati. Lho, iki sapa iki kang padha sowan ana ing Kadipaten Pati tanpa tak timbal? Inggih, mugi dados ning kawuningan. Istinipun menika kawula dalem Kanjeng. Dikira kaya anu to. Menika lurah. Lurah. Lurah Siono. Anu petinggi Miyono. Nggih. Padha becik sowan mono. Wah, nggih, nampi berkah pengestu panjenengan. Ngaturaken sungkem. Jo jo jo. Nggih. Tak tampa. Kae Bayan Miyono. Nggih. Ya ya. Lah kae sapa? Nggih, kula mudin. Lah iki pamong desa kok padha sowan kabeh iki desane rak disuwungake kaya. Nggih. Ayo padha lungguh kono sedipece. Nggih, nuwun. Petinggi Miyono. Iki dawuh Gusti. Ana wigati apa kowe sowan ing Kadipaten Pati? Menika kula sowan inggih namung badhe ngaturaken. Ngaturaken apa? Ngaturaken raja raja pecah. Yen tembung raja pati iki aja dadak dibasake. Raja pati ya raja pati kok dadi raja pecah iki piye ta kowe? Lah nggih raja pecah. Niku lak basa. Yo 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 ora dadi apa. Bakune kowe ngaturake yen ana kawula kang mati rak kaya ngono. Nggih. Ayo sono kawula mati wae kok dadak tok aturake ana ing Kadipaten. Ambo wis kono dirampungi dhewe ana ing patesan kono. Kok kula kok mumet banget kok. Lha ngurusi ku mumet banget. Mulet. Jaipun nika. Perkarane mumet sanes, Gusti. Kaya ngono. Yo. Sopo wis mati? Niki ingkang pecah niku kek bronjong. Sampai niku pripun kek bronjong. Kek bronjong. Ah bronjong karo Langki plan layo kranjo. Mengko dhisik. Sing mati iki sing duwe bojo ora? Dadah, Gusti. Lah niki bojone sing nang gunung niki lho. Kula. Kowe bojone Kek Branjung. Nggih. Lah ya ngono jenenge Branjung nek Bronjong kuwi jaran. Kok. Kuwi dadi petinggi wis puluhan taun kok tembung kaya ngono kok iso kepleset-pleset ora karuan ta. Wong niku wani lek kula nulis kleru Bronjong. Lah ya ngono. Iku tiange pun kula token. Mbak Branjung. Kula Gusti. Apa bener bojomu dipatening wong? Nggih. Kapan le mati? Nggih kala dalu Gusti. Dek bengi. Nggih. Ya, lungguh dhisik ya. Nggih. Petinggi Miyono. Nyun. Branjung kuwi kawulamu ya? Nggih. Sing mateni Branjung sapa? Sidin. Wis. Sampeyan kula wah Pak Lurah nek anu Sidin iki sapa? Faridin lah iya mulo kuwi. Aku jare urganep ta jarmu ta Sidin. Sing jeneng Branjung dipateni dening Saridin. Nah, Saridin. Saridin
dadi Sidin. Ya yo, Sidin ngene sampun kadung dicitot. Yo. Saridin kuwi kawula ngendi? Nggih, wilayah kula. Adimu? Nggih. Dadi yen ngono sing jeneng Saridin kuwi isih mambu-mambu. Nggih, adek kula ki, Mbah. Karo Pak Branjong pripeyan yen ngono? Nggih. Adimu nak dulur apa? Lagi kula piyambak, Gusti. Tunggal bapak biyung karo kowe. Nggih. Kasa bapak-bapak Branjong kok dipateni pripeane ya dipateni adimu kuwi sebab apa? Lah mboten ngertos kula. Lho, mengko dhisik. Sadurunge ana Rajapati, kuwi mesine reneng kabeh mau isih keluargamu. Nggih, Gusti. Mesine kuwi ora ngerti to glagat-glagat utawa tandha-tandha jalaran matine. Bojomu ki mesti uga ana sebab musababe. Inggih, sewaunipun nika adik kula menika pancen mboten gadah. Lajeng dateng panggenan kula badhe nyuwun ngampil harta. Nanging bojo kula menika mboten nangsa sampun malih harta. Wong tetedhan menawi kula sukaaken adik kula mboten lila. Lajeng piyambakipun ngertos menawi rumiyin gadah tilaran to duren kalih cacahipun kalih wit. Lajeng menika putusanipun bojo kula duren kalih wit menika menawi dawah dalu bagianipun adik kula Saridin nanging menawi dawahipun siang bagianipun bojo kula. Lajeng menika nyemanggaken kula piyambak boten ngertos lajeng wonten kedadosan ingkang kados mekaten menika Gusti. Penjaringan dawuh Kanjeng Adipati. Aku ngersakake Saridin sewana ana ing ngersak. Pak Lurah, si jenis Sari Din di? Din! Dun! Ini yo! Ini yo! Jika melebur ini? Si Din dengan malah wak-wak apa wih? Ini! Oh iki toh? Ini yang bilang ini. Malah gerak ini kono. Menikah Kanjeng Adipati? Iki. Ini yang kenami Sari Din menikah lari ini pun. Sari Din? Kulo? Bener jenengmu Sari Din? Iki. Coba rada maju lu nggomu ya. Nggih. Lan ngertenono aku iki Adipati Pati. Adipati Pati aku iki ingkang nguwasani laladan Kabupaten Pati. Coba aku dangu marang kowe ya. Nggih. Coba iki ana layon gemletak iki tamatno. Layon iki sing mati iki sapa coba kowe? Iling-iling ngono. Wis ora ora karo iki. Aja lho kok malah lho mangke riyen. Kok kon ngiling-iling ngene ku pripun? Lha iki layon iki ra ono layon ta iki. Yeah. Layon kuwi tegese wong sing wis mati. Iki sapa sing wis mati? Lah iki lho ora ini dibuka kaya ngene. Oh. Niku dibuka niku. Oh niku IP kula niku Kanjeng Bupati. IP-mu jenenge Branjung. Nggih. Ya. Lah matine IP-mu Branjung kuwi rak kowe to den sing mateni? Mboten. Wong IP kok dipateni, napa kula niku edan Kanjeng Bupati. Coba. Iki ana wong mati ya? Nggih, tak takoni. Sing mateni iki sapa? Niku sing gembletak niku. Heeh. Kula. Lah iya, sing mateni iki kowe ta? Nggih. Lah, sing mati iki sapa? Macan. Iki lho tak buka, coba. IP kula. Sing mati iki sapa? Iki rupane kaya ngene iki sapa? Ha nggih IP kula niku. IP-mu ta? Nggih. Branjung ta? Nggih. Dadi yen ngono sing mateni iki kowe? Mboten. Aku mateni apa? Macan. Sing mati iki sapa? Macan. Lah niku sampean tingali niku napa? Lho, iki kakangmu Branjung ta iki? Pundi yo macan ngoten kok. Coba dibuka iki. Nggih, nek niku IP kula niku. Niku. Lah iki ra IP-mu Branjung ta? Nggih. Wes. Sing mateni iki sapa? Sing mateni niku kula. Lah ya iki tak buka iki ra kakangmu Branjung ta? Nggih, nek dibuka niku IP kula. Dadi nek ngono sing mateni Branjung iki kowe? Mboten. Lho sing mateni iki sapa? Kula. Lho lah ya iki kakangmu Branjung. Nek ngono sing mateni kakangmu Branjung kowe? Mboten.
penjaringan. Dawuh Kanjeng. Ya iki kok ana mong kok rada gemblung kanjengane iki kepiye? Lho kula niku mateni macan Kanjeng Bupati. Kowe mateni macan. Ning bareng wis mati. Nggih. Jebul iki kakangmu Branjung. Kamu bener yang mateni ini ngaku yang mateni ini lho. Weh mateni macan ini bener. Nggih. Ini bareng wis mati. Iki jebul kakangmu Branjung. Lah kono nek ngoten mboten ngerti kula. Lah iki lah kakangmu Branjung ta iki? Nggih nek niku. Lah ya yen ngono sing mateni kakangmu Branjung kowe. Mboten. Lho. Wong niku lak ngeten to Kanjenge. Kula niku tunggu duren. Duren wayahe nibani. Angger wayahe tiba, kula parani mboten nenten. Dumadakan digondoli macan gini ku macane kula tawok niku. Lah iya iki macan, macan gondoli duren. Lah ngono. Nggih. Kowe karo macan gondoli duren tok tumbak. Nggih. Mati. Nggih. Sawise mati jebul ditiliki wong akeh iki kakangmu Branjung. Lah ya ngono ta? Aduh kok. Lho, bareng wis mati ditiliki wong akeh, kanyatan jebul sing mati iki kakangmu Branjung. Nek ngono kakangmu Branjung iki tok pateni. Mboten, wong kula mboten medan kok. Ipe kok dipateni, mbak yo kula ora rondo mangke. Den sari Den. Nyun. Iki cetha kowe luput. Hm? Gawe raja pati. Lho. Nggih, terus endi? Kowe kudu nampa pahukuman. Kowe bakal tak paringi pidana. Napa sak derenge kula angsal taken Kanjeng. Ayo takon napa takon. Nek wong mateni kewan kok dipateni. Lah niko tiyang